para lenggah kakang Samolutri sakderengipun lagu penutup dumateng sedaya para panitia, dumateng ugi Bapak Agus Sakutra Kalawangsa menika badhe suka parisuka atur bemingah menika joget sesarengan. Depan Tresno. Nggih, tembang tresno, cobi kula sisa-sisa terakhir niki damel all. Nggih, kalih Mbak Ayu monggo. Mbak Arum monggo. Nggih, aturan. untuk seluruh panitia. Nggih, matur nuwun Kang Haji, matur nuwun sesepuh kula nggih menika Mbah Tunggul emang sampun kersa ngregengaken swasana wonten ing Rikalenggan dalu menika wonten ing dalemipun Bapak Agus Aibtu Agus nggih. Nggih. Nggih, kairing kalih campur sari ringkes Angga Pesona. Monggo. Untuk seluruh panitia sebelum ditutup lagu terakhir monggo. Lagune napa wau kula ngomong? Timbang Trisno. Tembang Tresno nggih sisa-sisa terakhir kula nyanyi niki. Sumangga. Kula aturi. Ya, untuk yang terakhir nanti pesanan dari yang punya hajat Ibu Hadijah nggih. Oke. Pamitan. Padange surya nanging peteng ning mripatku. Nene rembulan nambahi susah ing atiku. Asma sing tak jaga hamung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Rembulan nambahi susah hatiku. Kita goyang lagi bro. Sing tak joko hamung kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok apusi. Angga apa sono? Kita goyang lagi bro. Joko sumane wis ilang. Ya monggo Pak Agus. Kembang tresnone lambemu nyatane among semu. Janji tresno marang aku. Nyatane nyusahne atiku. Tega tenan aku ing larani aku. Tega tenan aku ing nyusahne aku. Wes cukup semene lakon lan ceritaku. Aku pamit lilano lungaku. Ye matur nuwun Pak Agus Aibtu Agus ingkang kagungan hajat niku. Nggih matur nuwun. Yo untuk seluruh panitia all with masih bersama Angga Pesona Entertainment. Apapun surya nanging peteng mripatku. Sinare rembulan nambahi susah hatiku. Sing tak jaga hamung kanggo
amung semu janji tresno marang aku nyatane nyusane atiku tega tenan aku ngarani aku tega tenan aku ngapusi aku wes cukup semene lakon lan ceritaku aku pamit lilano lungaku bang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane nyusake atiku tega tenan aku nglarani aku Pak Tunggul tega aku ngapusi aku wes cukup semene cita lan cagumu aku pamit lilano lungaku aku pamit lilano lungaku. Oke, matur nuwun dumateng sedaya kemawon khususipun Bapak Aibtu Agus ingkang dalu menika amku gati ngislamaken kang putranipun. Matur nuwun sedaya kagem para panitia, para pangombyong pendemen campur sari ringkes angga pesona ingkang dipun pandhekani panjenenganipun Bapak Dalang Ki Rangga Waton Carita. Matur nuwun. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.